Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cek kaya kudanan tak semangat. Muga-muga sing jawab salamku duwite akeh. Awake waras, keluargane sehat-sehat kabeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Hadratul muhtaramin, para alim, para kiai, para sepuh binispuh, utaminipun Al Mukarram Rama Kiai Haji Akmal Salim saking Mantingan Jepara, ingkang kita hormati ugi ingkang kita tunggu-tunggu mauidhah hasanahipun dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Haji Lutfi Rahman, Bapak Kiai Abdul Aziz, Bapak Kiai Haji Syahid, Bapak Kiai Masruhan, Bapak Kiai Nur Ihsan Al-Hafidh, Bapak Kiai Nur Khalis, Bapak Ustadz Abdurrahim, sedaya para kiai, para asatid ingkang sami rawuh, ingkang kita mulyakaken ugi ingkang kita tunggu barokah doaipun dumateng sesepuh Masjid Miftahul Falah Bapak Haji Solehan ugi Bapak Haji Sunoto, sedaya pengurus Masjid Miftahul Falah ingkang kula hormati, dumateng hadirin wal hadirat, dumateng para bapak, para ibu sedaya ugi ingkang kula hormati, boten ketinggalan inggih punika grup Rebana Darul Falah ugi ingkang kita mulyakaken. Sebidah monggo kita nyaosaken syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Biqali alhamdulillahi rabbil alamin. Wandene kula panjenengan sami tasih pinaringan sehat wal afiat sehingga wonten ing saat dalu punika kita saged rawuh wonten ing srambi Masjid Miftahul Falah dalam rangka pengajian umum khal masyayikh, khal sesepuh ugi khal masal. Mugi-mugi rawuh kula jenengan sami wonten ing saat dalu punika pikantuk ridhonipun Allah Subhanahu wa taala lan mugi-mugi hasil ilmu ingkang manfaat, ingkang barokah minad dunya hatal akhirah. Amin Allahumma amin. Sholawat saha salam kita aturaken ke pangkuan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Biqali Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kanthi pengajeng-ajeng mugi-mugi kula saha panjenengan sami pikantuk syafaatipun wonten ing yaumul qiyamah. Amin Allahumma amin. Dumateng para bapak, para rawuh sedaya ingkang kula hormati. Niki jam 9:30 kula mangke sampun mandhap. Bapak Akmal Salim niku wau kula nggih Rama Kiai kula nggih ancen aku dhisik perkarane engko nak bar Rama Yai wonge do mulih kabeh aku apik nyampe oke apa aku ngono moh kalah nggih maaf nggih Rama Yai. Sebidah kula mewakili saking panitia pengaosan khal masyayikh ugi khol masal
Ngaturaken marhaban ahlan wa sahlan bihudurikum. Sugeng rawuh, sugeng pinarak lan ngrahapi napa ingkang sampun kaaturaken. Mugi-mugi rawuh panjenengan wonten ing saat dalu punika kacaret amal ibadah ingkang dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Lan ugi mewakili saking sedaya panitia ngaturaken matur sembah nuwun ingkang sak kathah-kathahipun atas pambantu panjenengan baik ingkang arupi material utawi spiritual. Sedaya kala wau kula ingkang mewakili ngaturaken jazakumullahu ahsanal jaza, jazakumullahu khairan katsira. Mugi-mugi dipun balas ingkang luwih sae ugi ingkang luwih kathah manggahipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Nggih. Salajengipun inggih punika kula matur maaf ingkang kathah keranten sampun dipun usahakake inggih punika ananging tasih jawuh, tasih teles kabeh. Nggih dik wau sikile do jegrang kabeh sing wingking-wingking merga do napa nggih teles. Nggih sedaya kula nyuwun agunge pangapunten. Mugi-mugi saestu ngamal jenengan, ibadah jenengan dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Salajengipun inggih punika mewakili saking sedaya pengurus Masjid Miftahul Falah ugi ngaturaken maaf ingkang kathah mulai setunggal tahun awal tahun sampai punika menawi anggenipun ngatur masjid, ngatur organisasi kathah khilafipun kula ingkang mewakili ugi pribadi kawula nyuwun agunge pangapunten ingkang kathah. Purun Pak Bu nggih. Nggih, mugi-mugi kanthi pangapura panjenengan saestu kula ugi panjenengan minangka bebas saking dosa hakul adami. Salajengipun inggih punika wonten ing masjid niki wonten program baru. Sakniki sampun nampi sedekah ingkang arupi nasi bungkus Jumat berkah. Nasi bungkus Jumat berkah. Menawi jenengan badhe maringi dinten Jumat nasi berkah utawi nasi bungkus utawi nasi stropum niku sakniki sampun wonten sing nampi. Nampine mulaipun jam 10:30 dinten Jumat. Menawi jenengan badhe maringi sedekah arupi uang 5.000, 10.000 bahkan sampai enggak ada hitungan niku wonten kotakipun. Khusus kotak sedekah Jumat berkah wonten ing sebelah selatan ingkang dipun jejeri dening Pak Karnadi. Jenengan maringi gangsal ewu nggih teng mriku, 10.000 nggih teng mriku mangkih kula tumbasaken sekul bungkus. Menawi ingkang jagi niki gelem ra gelem kula plekoto garwane kula. Merga kula ndik winginane niku sampun pados tiyang jaler kalih. Nom-nom gelem jaga sego, sanggup temenan. Iya temenan. Sanggup wong pira? Kalih Pak, siap. Ternyata ken jogo aku nduk wedi nduk Pak. Wedi piye? Engko nek dipisoi wong-wong piye? Malah kancaku rantuk, malah piye? Akhiripun mundur. Sakniki gelem ra gelem inggih punika bojoku tak plekoto ken jogo sego. Nggih tak plekoto. Gara-gara pripun? Tiyang kathah ngomong dateng kula, Pak, masjid iku piye ta diatur segone wong durung Jumatan malah wis mangan ngeteplek teng mriku ora diisin babar pisan.
Ngeteplek mangan selonjor niku njikuk wis mangan entek sebungkus mangan meneh ijih gawa. Malah wonten ndik winginane ana wong nggo plastik kok omah. Mbah kula ora ngerti agar ngono wisan. Lah nggih, akhiripun sing rantuk tambah grundel. Pun dememeng wae wis pun mboten genah. Akhiripun gelem rak gelem bojone kula tak plekotho. Nak jenengan mbok yo do ngiwangi bojoku. Mergo tak pleko piyambake dhewean nduk kene. Ngono wae yo ana sing maidu, Bu. Pak. Saiki sego tek leren dijogo-jogo barang. Mbok teko anggere wong sedekah niati nduk kono rak mamul entek, wong padha enteke leren dijogo. Salah meneh. Niku kula, Bu. Kayak salah terus. Dijogo ya salah, ora dijogo ya salah. Nggih mpun lah aku ngono. Tapi tetep kula usahake tak jogo. Nggih ngoten nggih. Nak jenengan badhe sedekah berupa 5 bungkus nasi, 10 nasi dan pinten mawon kula tampi. Bahkan tidak berupa nasi. Pohong goreng malah wong tuwa-tuwa do seneng kabeh. Tapi kok tak ngetake rak tau ana pohong goreng. Nggih, mboten napa-napa, kopi dan lain sebagainya saya terima. Alhamdulillah sakniki sampun kathah sing maringi. Mugi-mugi jenengan nggih nambahi Jumat berkah, mugi-mugi jenengan pun paringi rizki ingkang kathah, ingkang berkah. Amin Allahumma amin. Titipan saking panitia. Khol Pak Nurkolis niku men ngeplak-ngeploki. Titipan saking panitia, pendapatan khol masal sakniki uang masuk 20.796.000 rupiah. 20.796.000 rupiah. Wandene ingkang sampun keluar pada saat ini sementara 15.460.000 rupiah. Alhamdulillah kadose tasih wonten saldo. Ning kok ana susulan nggih mboten ngertos. Mekaten ingkang paling terakhir inggih punika monggo maos Fatihah pindah kagem Mbah Kaji Parti. Mbah Kaji Parti niku dik wau sampun ngedalaken darah kathah. Nggih mugi-mugi niki wonten ing rumah sakit Kartini dipun paringi sehat wal afiat, dipun paringi saras kados biasane. Umpamine pancen pun sepuh nggih, umpamine pancen pun sepuh kula nggih mboten ndongaake ning ya ndongaake. Umpama kapundhut ila rahmatillah ya muga-muga paringi husnul khatimah. Amin Allahumma amin. Lan ugi Kang Mas Ali Fauzan. Mas Ali Fauzan niku awit riyen niku ketua panitia terus. Boten dipun ganti-ganti mergo piyambake tasih nem. Mergo rak duwe. Oh, aku gerung ngono tok lho, rak duwe. Lah niku niki nembe sakit. Nggih mugi-mugi dipun paringi saras dening Allah Subhanahu wa taala lan lumeber dhateng kita sedaya, keluarga kita sedaya menawi wonten ing saat punika badanipun boten sehat, awake boten penak, keluargane boten penak, sedaya mugi-mugi dipun paringi sehat wal afiat, dipun paringi saras dening Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Ala hadhihi niyah wal ijabah wa ila hadratin nabi. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mekaten ingkang kawula sampaikan kathah khilafipun kula nyuwun gunge pangapunten. Wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.